iki kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae anoman durung rampung nggonku. Nampa ature senggono. Penemban winanto ing suka basuki rawuhipun penemban. Gandak blekuduk suwaru gembel sumarante sumarante. Allah Allah. Iya Semar, slamet tek aku ning sambi kala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadembel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nara gareng tak tampa, pangestu tampa nono. Nun nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampa nono. Nun nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampa nono ya Bagong. Nun nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar, cekak aos Bloko Suto. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku tak prapta aku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen ta anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen ta kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah dowahi. Neng yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang. Sarta Prabeya ngabe bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing ngatasé kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar iki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu engko kaya mangkene engko dimbrokke. Dimbruke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi. Saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo, mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina? Yen kowe gelem ngomong prasata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah ndak takok pitung-pitung. Ayo, mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang prasata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sabaranganmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene.
Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye, Bro? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan menan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Eh, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Lah tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang, tenguk lenggan jengkul. Eh, apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plak-plak-plak. Aku nek plak-plak-plak ora kendangan jengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Heeh. Ngari kepenak ora sa mikir mir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alane wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus sata klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nrusak ngene tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Duna. Mbah iya, tenan apa ora? Kowe mengko iso dibuktekake yen tokoh tekan negara Ngastina. Mula Kang Sangga kuwi Semar, ora sadar tak tido-tido rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Nek ndopo wis tak tawisake titian, ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe ping jajating Batur ning Ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu direk para wadyabala. Ning kono kowe bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pangayoman ning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Ora ya budal dina iki, ora sadar tak tido-tido. Ning wantur sabane anak Prabu Duryudana, bapa Kenembak Durna, menawi Semar dipun imingi-mingi utawi Semar baripun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumangga dhateng jengan tika Bapa Durna. Purba wasesa kula brongake dhateng jengan tika Bapa ing sanga lima. Ah, tegese aku wis menang murba kelawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunake cara sing nalisa saka anggrek-anggrek kautaman. Yen perlu karang kajempol kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Badranaya. Sang kancing langit klap-klap katon lirkin sanging aris perisang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna kowe aja nesu kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi sik Pak perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nang negara Ngastina arang kadempel arep dibumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselamatane kawula sakarang kadempel kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina mongko Durna nek omong ora tau ming sembrono Durna nek omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis ning kuwi dudu sak barakamu kowe ming batur Durna kuwi piyayi kowe aja pisan-pisan wani wangsulan piyayi iki nek ning kraton nang kene padha-padha menungsane. Eh, Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manut karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Eh, kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel iki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusak ing Karang Kadempel. Sakarmu nek kowe dikandhani ora gugu sakarmu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Beng lantil kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora.
Perembahan? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basan ana iki ora urung mung dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ora ana. Aku ngoko sampeyan yo ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake, asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omong-omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayo ning negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samong-samongso katoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora samong-samongso. Oh iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samong-samongso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndelok saka manungsan ora, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngetan. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nenek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilek kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen koyo ngene iki niku. Sapa sing bakal parangi karepku gone bayang boyong menang Semar Badranaya? Mesti bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arto katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi peparangi Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing peparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi peparang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Loh aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka sing endi, Pak? Mbuh. Bagonge asli saka, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka petenge Simbok. Simbok lho, Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, kok. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane medan-medani terus. Dewa mudun aku ora wedi dadi sampean ora sang gleleng. Apa rumah sangu sampean nggo soto kula pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni omamu. Ayo, nek panjenengan wani karo Bagong Durna, nendi papane wong ngeter kanthi kayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat tek lek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Bagong Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Bagong Durna. Sasat iso ndoro langit. Semar boyongan. Waton kowe iso ngelangkai kuandane Petruk. Oh. Hei. Ngapa ya? Aku ora melu. Meng disile batange Truk. Cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo. Gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Waton iso ngelangkai batange Bagong. Boyo Semar Badranaya. Oh, lakon mati sering apa kowe? Ngapa Emir? Pak, Mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Kuwi jane ndek utek ora to? Kuwi lha gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku ngerti. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin dene wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok Karang Kadempel. Lho, tandinge. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petho kok kon perang.
matane kerok, sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen kae, bentuke seramu tu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja-aja lemu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Ingi. Wonten dawuh iki lho, Pak. Kowe karo aku kan kanca. Ingi. Kowe kelingan jaman takutke ndar ngetutke kowe nyabrang segara ndur ndeng anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Dikira kala togok. Udah. Wil katak sini. Oh, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Udah aku mbiyen. Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok. Sapa sing ngandani? Kilurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku iki anake Semar, Semar iki bapakku. Semar arep dibebeto karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana beksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresno karo bapak ora? Asih, kula kaliyan Kilurah Semar menika tresno sanget. Nek Semar lara, kula tentu ora usah sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, kula wae do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh kula? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, wis tak kandhawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh kula wae anoman. Senggono mbok ya wis, mboten napa-napa kira, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun pun Kilurah Semar menika nyawa kula aturaken dening saged satraju lan sabobot. Kula menawi wonten tiyang ing badhe damel geger karang kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sagah kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Ambil ora tak suntike kowe yakin nengke wae nganti blatang gong. Karo wong tuwa kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana dalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis wis kendhang mangan to. Nyuwun dipalilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi kinurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe ngomong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono e brebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong ape wis. Waduh kedengak-kedangan, Mas. Lenggah kene. Nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekaki bapak. Sirah iki ra ono sing cedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirah kok 34 piye? Cilik banget to? Ora ono sing sedeng aku iki sirah arep nukokke. Wis, aja do rame. Wis, Truk. Pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak.
nolo garing kowe ya ngewangi aja meneng-meneng wae. Nggih Pak Ngestoke dawuh. Wis, ngono wae. Mengko nek kira-kira perang iso ya bondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Pun nggih, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal dawuh. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak. Puspurna gatining pepanggihan madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Iling-iling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Katingal paripurna ngestakaken dawuh kula lah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledhek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep wae munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglewan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kaya aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane ma Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok harus sapa-sapa ora wedi aku. Ayo kon maju munyuk kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking siramu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki. Menika sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Seneng gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku ing bakal ngrampungi para sata Kurawa, maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman. Oh,
mati aku. Truk barang melu perang weng labuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rombolong pecah silamu. Bang Cobi. Mati. Mati. Ut. Galeng balang tangan cekot sikil becek alpelang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuwe nolo gareng hahaha sumbalmu kaya ya oh. Ayo sing dadi nyatane pecah silamu nyok edian iya reng mumet jelas itu Andina kok maju. Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petro. Ganti anane yo. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sikulo aidan. Iki kanca mundur, mundur, delik, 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 ora sampeyan kulo apa ora mundur, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ular samboyong Semal Bandralaya mbangane kula wae lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersane anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun ele-ele lho, Man. Wis sato ele-ele. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Oke. Ora kita ngalon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak.
Jan. Petro Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Garing, Lebu Bagong, Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolok mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sira kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ora penak to? Rasane dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampeyan isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mulo nyo nek ajeng antem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mung kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ini jame mepet, yo wis. Ayo. Mudar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo mung doya ya utang gawe iso. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Ha iso iso. Dudu kempot barang ditokke ayo guys. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa-apa iki piye? Yo. Ambyar. Gondodo. Yo, wae dan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun jodong pun wis. Nek cara satriya gentenan. Wis ngomong gentenan sapa? Wong aku mung tokon ngantem kok. Be, sampean ora isin kok dipisani piye akeh. Pangeran Pati ngantem ibu atur sak penake dhewe kok dibales ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adiake. Buri, yo. Podho-podho ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petruk, waduh. Waduh, edan. Dodo, besok ngapunten, ngapunten, baeni. Dodo ya terus wah, mak tutup. Ora apa-apa, rame, rame. Yo, pecah. Buri. Dodo. Riki. Buri. Dodo. No. Ngene iki perang ora kokian polah ning temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip sip. Kowe entuk palu semono gedene, Kong. Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Mateh ora. Ambo yo ambo koyo awak tutuk nganggo palu sing nggo remuk aspal. Modar. Dir. Turu kok ning dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petruk setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget. Eh lah. Oh, man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kualik pripun niki? Eh lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Sekertane baro iblis lanat. Ah, Petruk kantong bolong kala Gareng Bagong Anoman. Ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawut ora iso dikukup.
Apa kira-kira gue kuat nadai Kiai Cunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo jetutan gantung ngoparan. Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku ditata nyawa. Tak depane. Kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetoke Cunda Manik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe. Ha ya ora wong e kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneani nione iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ha ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ih. Ora jupak raimu modar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dibekso Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Lha piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih Pak Adre, Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Minak. Apa Gong Cunda Minak? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore Dasmano
murup sak obor. Bidore apa kok? Ndas manuk. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo cendomane. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa menamu? Ya nganggo cund. Cunda. Oh. Cunda manda. Cunda manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethoke Bagong. Ora aku pethok, Pak. Dae perapatan ngeten aku perapatan ngidul. Wis rasaku kaya ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek durna tekan kene aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati dhewe. Lingani rolo macaring ratri, lilang gak canggani rokapisanan, haneng perang proto yuto, oh. Ayo, ojo bodon gelek neng burin semar. Kene, singkir aku mau nantang orang penganjur sawo. Sing nantang karo Bagawan Durna sapa ngaku wae. Bareng aku ngliga Kyai Cundomane padha ning mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ya ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sampluk iki wonengen kowe. Halo Kang Dunekke. Tak incim mbok nggrek Cundomane ora digowak, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni matut ngono karo ngombo. Sabar penemban, sabar. Semar mongso didak-idak martabating Bagawan Durna. Tru, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wah, tak kira martabate. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Sarate apa Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha sarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esok iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Ngastina. Lole, lole kentos walu gembol menyor-menyor duning dungkul wana dadi alas dadi wana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk paling tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken, Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Tur waca dawuh panjenenganipun Kyai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya dari ngistaken dawuh. Kilurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya Man, aku ngaturke panuwun. Iye. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawa sami-sami Kilurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih.
Kowe bali rene ora? Iki kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Ijin. Kapang. Wong ora arti basa senengane omongane. Terus mbok ora plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik lho iki ngestaken dawuh. Kata tiang gatut koco kinon mapak arko soto tegapiro kresno parto maneher sakti niro bong opa aku ya kudu ya menggunu siwo semar eden. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca. Sampeyan suwan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, Nun. Melu andaramu Garukaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Garukaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak Ndara Garukaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya kowe iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Ngamarta. Ah iya siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng Garing Ngamarta. Iya, Nala Garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh pepundhen Pandhawa. Musa mapan wonten ing Karang Kadempo Nara Gantung Capo nalika semanten ingkang wis budhal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadhiraken ing krayi Sang Lesmana dadan saronta inggalih angrantu sawanipun Sang Anoman mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjo lambaing Sang Anoman dadosaken kejot tinggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau.
nalindro mbek marto tomo manggiat kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang om nun sewu sinuwun ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono kula wonten timbalan persasat kaya ngenteni siliming palwa gabusku mambang ing sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggah ing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si Senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggah ing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya pengenyanipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujute apa Sekar Tunjung Sita sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita, Yayi. Aja wedi kangelat. Si Adindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun si Adi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita, prastha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan bareng kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun melang-melang penggaling pun kakangku ya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi nunun nistaken dawuh sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken
Biat langaning kalang banat klar bandahan muncar. Tinon lir kekonang sorong sorot etan badang. Koko Prabu wonten timbalane ngadawu. Sampun kelatuk anggen paduka ana mung sungkawa. Krana ngrantu dhateng sowanipun ing Putring Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli katimbalana. Menggah purwa madyolan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lur diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatotkaca wonten timbalane ngadhawu Kanjeng Prabu. Piye munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlambuyung kelawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung wiyan dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu Prabu. Sinten ingkang saged ambuyung Sekar wujud Tunjung Seta? Wonten ngersanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka Wuh Prabu ing Ngamarta. Miyat langen ing kalangguan aklar pandan moncar. Ong tinon lir kekonang surem sorot titan badang kasorlan pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang nggadahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sanes kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula wonten paring adawu murid yagi maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semono kang pamanungsang. Wonten timbal wonten ature anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta
nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seto. Yayi, wonten timbalan. Mula diagi budhalo saka negara ing Amarta. Upadinan kang aran Sekar Tunjung Seto, aja pati-pati sira bali marang negara Amarta. Namun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seto. Prasto dapat duka Kanjeng Koko Prabu. Pilan ana kula madhal pasil anjuran pamit surti ting ati-ati duga-duga digawa Janaka. Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha katon ing nulo garing dalem ana kawan Petruk wonten dawuh den Bagong dalem Gus apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh lawan anakku Gatutkaca. Bapakmu keduga kabuyung marang negara Amarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujude. Tunjung Seto nggih kula krungu dhewe kok Den. Malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndara Karkaca mbok menawi para pundhen Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seto Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kodeng sunaning gale Sang Arjuna bawani dereng nate midanget ing winastang Sekar Tunjung Seto nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Thank you.
ngendi ya Truk Darajana Kak? Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomart. Mbok sih apik omongane Truk. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong ak dhewe dadi seksi. Lah terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mengko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya adhe terus budal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki ha yo tunggu ning Darawati wae ya Gang yo yo anggo kertu ora rasah nggo kertu nggo kertu ora nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora. Netraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikana saketer om kene donga nenggung liru sing ini panco om om bapak toking ayam wana mrak manguking pagaken om om
Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kulup wayah ulun. Lesmono ingkang prapta ana ing ngundaran dirbawono padha kandhir harjo sak prapta kita. Ten sampinangan ing kawidadan kulun niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Lesmono ulun tampa. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabyan turunan ngarsa ulun. Wale-wale menapa pukulun? Estunipun anggen kula suwan ngabiyantara Maduka Ewang Adi pukulun, saya tinamung. Krana bingung ing manahipun ingkang wayah pun Lesmana. Krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni. Mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi. Iwo dene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan Punanoman pangendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng Paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayiwangan keparang sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun miyantang ning kalangkuan aklar pandhan muncar dinon lere kekonang surumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasari mangsa katiga Kanjeng langit kelap-kelap aton lir kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun sembahan kula menawi Paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayah pun Janaka pukulun oh Mas tu nama sidam sekaring bawono Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayonake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir
Raden Janaka sing gedhe pangapuramu. Nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil Trengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwes. Sekar tunjung sita ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati, ingkang uripku ingkang ngukup Sekar tunjung sita pecah diadam. Nyorebut Sekar tunjung sita nalika semanten satriya kekalih padha didayane padha trampile mila nalika semanten bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angit dupi pisah satriya kekalih galaning jagat gayaning para dewa kembang pisah dadi loro ingkang dinasta Raden Janaka Sekar tunjung sita parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar tunjung sita nanging awarni biru kagiat katro kasang. Rayitna semore resiko balik titiyane gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar tunjung sita Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iwo dening Kang Dasta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar tunjung sita. Nggih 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 kula pun ngertos. Kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar tunjung sita sing siji werna putih sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakal manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi siji Sekar tunjung sita. Ical wujuding Sekar tunjung sita nengge Sang Dewi Kanastren.
iki sing tak goleki. Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Anggonmu tak simpen ana ngersaning sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa wis ana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar. Sampun dados dawuhipun sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Ngene iki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula ngnut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar. Baline Resmana marang Puncawati ora mboyong Kakang Semar. Teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siyo ning negara Puncawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawiningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka. Larta saking godha sangkara kula yen amutusa sang sri ana wujuding nalindra iki sapa nun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Ndarawati sang prabu Sri Bathara Kresna. Sang prabu Sri Bathara Kresna yo pancen kepara nyata sinuwun nalindring Puncawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Nata Ndarawati. Gandheng kowe mbelani karo adimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun?
sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna Margalayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang nata Ndarawati. Midanget pangandikaning nata Ndarawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigro ngengake permono jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati ngalumbrok tanpa daya kukulun. Sinuwun. Lah kok dadi sampean malah nyembah ning ngarsane Nata Ndarawati? Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Alindring Ndarawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya. Teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndarawati sinuwun. Koko Rabu kini menopo paduka malah katingal ngelentung kundur nganti dating ingin ngerai Yayi Lesmono moro coba aku tak takon kelawan si Adi gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang ngopo kira-kira si Adi wis pono kelawan kasuwarganing Yayi Lesmono kulo dereng pikantuk sasmita popo. Nalika Sira Siadi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi Kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan Sira Yayi Lesmono. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmono. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang Lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang Lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmono monggo dhewe Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake sekar Tunjung Seta Yayi Resi ana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo.
arsa madangi jagat tumungup-mungupaning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mega lan gunung gunung Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangga wilujeng nering sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun angkula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan nino lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira jeneng Kang Rat. Suwo Brasta tekaling ulah Darmastuti rayung sami makarya rayu samya pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika. Bola Bali, biyen jaman Semar isih ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele.
bali panen dele tukoke cagak siji nggo panggo bangun masjid kono masjid kene sapa sing ora kepotangan Butiro Semar? Oh ta Mir? Mbok pak ngono Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangan kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Ora kaya omong e ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampeyan. Karepmu piye? Sir sampeyan pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mario. Tenang mah, tak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tersenuh naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini gini, orang suka bapak orang bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku nak ngetok ke banci jenenge Sukini ya terus rapopo. Rumangsane padak ke orang. Sapa sing agro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kowe kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangane para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei, jangan ngomong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumeh dikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak iki ora arep gawe papan sing magrong-magrong iki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya mung manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kowe wis ra ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarus iku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Ha aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan.
Bok sing ngapik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis sampe marang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watane iso nglangkai kuandane Gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora. Aku arep mati etro. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Jen ono wani harus diaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem ya. Sasake pokoke. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning ngalon-alon. Ngalon-alon ngendi? Arang kadempel kok ngalon-alon. Lamangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trimo. Suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-tuduktan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur.
Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol gak kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Iya. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune jupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Oh. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kayangan Surabaya. Suralaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke ali Bapak Semar mergo Pukulun Bathara Guru rumangsa kuwatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba? Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengos ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Ya tutuk ndase bagong. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan mau ni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong omel. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae rawane ngono iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng gong dak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawe. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora lemah seret metu jaba. Wedha kok ngawur ben. Aku metu jaba kok ya metu jaba ben. Kaku kudu adil apa kae.
Masa aku mau coba, aku mau jeragal. Dorong-dorong. Nah, terus, terus yuk. Ayo. Daranta sena pulau pasrah kanten termaning karangka dempel sinuwun Darawati mangundurke pon pon omong sing ngomong cangkemmu aku cangkemmu boleh ra jamak-jamak ketara ya ngerti ayo wes den nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ngolo bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Dora. Cah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe-kowe, Pak. Iya. Ya wis nek pancen sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakali becik sapa sing tandurane ala. Mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Inggih, iki griseni. Ming ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maklutsu? Maksudlu? Maksudlu? Karepku perang ning aja nglarani, nek iso nganggo budidaya, iku pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ha ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Ha. Kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wes Bagong Angriyo ngono wis ora iso dilikke tenan. Rumangsaku kok iya. Petruk, dalem Pak, Petruk. Wonten dawuh.
kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gendhing nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem. Kasemaran. Dalam kasemaran iki maksude piye? Ngestokaken dawuh, Pak. Gendhing kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Eh iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon nglimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Thank you.
Putaya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya nak. Ya. Wis kelakon awak dhewe sowan ya ana ing Ngipak. Ya. Kecamatan Kelurahan Dusun Karang Wetan Kelurahan Ngipak Kecamatan Karangmojo Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Sing kepareng kagungan hajat panjenengane Mbah Trisnorjo. Mbah Trisnorjo. Ya. Sing saiki lagi nandang gerah disuwunake donga pangestu ning para lenggah para sutresna budaya sing rawuh ana ing kene ya supaya panjenengane pinaringana saras amin pinaringana sehat amin tutuk momong putra wayah ya apik sing becik kaya ngono ya mbeng iki ora acara rasulan sing biasane dianakke ana ing Gunung Kidul ora ana nang iki lain daripada yang lain tegese lain daripada yang lain Mbah Trisnorejo ana ing dina Rebo tanggal 15 Januari wis paripurna nggone mbangun masjid seluas 165 meter persegi di atas tanah seluas 284 meter persegi dengan biaya kurang lebih 500 juta rupiah boyo masjid diparingi tetenger utawa asma Ar-Rahman. Oh iya, kae sing nang arep kae no. Tanah lan bangunan masjid diwakafkan kepada masyarakat dusun Dungkasi dan dusun Karangwetan Kelurahan Ngipak Kecamatan Karangmojo Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa ya, Mak. Iya. Arang-arang piyai sing wis isih kersa mbakafke papane atau bondo donyane kagem bangun masjid. Mongko panjenengane iku lek mbangun masjid ora ming pisan pindho no. Iya. Miturut ahli waris utawa miturut putra-putrane sing nalika semana cerita karo aku panjenengane wis mbangun masjid pirang-pirang nggon. Iya. Sarana panjenengane iki nadyan mung piyayi tani nalika panjenengane panen dele, panen kacang kuwi wiwit saka sawah tekan omahku ora digawa kabeh panene nanging ana sak propirangan sing ditumbaske kayu utawa ditumbaske ubo rampe dienggo mbangun masjid kono ing kene no. Ya. Mula ora aneh. Nek panjenengane nuwun sewu nadyan tak isih sugeng ana ing alam padang ning kaya wis mapan ana ing kasuwargan. Buktine, buktine putra kabeh ora ana sing ora iso njunjung derajating piyai sepuh. Putra putrine kabeh. Sing nomor siji panjenengane Bapak Letnan Kolonel Sukino SHTNI AD Jaksa Militer. Angka loro panjenengane AKP Edi Mulyono. Ya, kuwi ajudan menteri. Angka telu Ibtu Mujianto Esos Polda DIY. Angka papat Ibtu Sriyati Esos MM Polres Sleman. Angka lima Ibtu Eni Nurlina Sari Eskom MM Polda DIY. Angka enam Ibtu Sri Mulyani SH Polda Palu. Angka 7 Letda Purnawirawan Gunarsih TNI AD, angka 8 Surahyo Swasta, angka 9 Suratmi Swasta, angka 10 Dr. Sumiyati MPD Guru SMA lan dosen, angka 11 Nurdadi Untoro Esos PNS Kominfo. Ki luar biasa no. Yo. Panjenengane Bapak Trisnorejo sing notabene piyayi saka gunung nuwun sewu saben dinane ming sobo ning sawah ana ing Tegal ning anak-anake kabeh iso njunjung derajate wong tuwa. Ya. Arepa bapakne kuwi sugih bondo donya nek anake mrusal bedugal ora ngerti tata krama ora duwe titel ming entek-entekke bandane wong tuwa. Wong tuwa urip kaya wis dibleseke ning neraka. Ya pancen bener ya, Mak. Luar biasa iki nok, Mak. Ya iki undu-unduane Pak Trisnorejo nggone mbangun masjid mrana mrene nganti ki makafke masjid Ar-Rahman iki kagem para warga dusun entuk-entukane kaya ngono kuwi Gusti Maha Adil kok nok. Ya pancen bener ya, Mak. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya mula ora aneh nadyan sing duwe gawe penyale Bapak Trisnorejo ning Pak Lurah Kepareng Rawuh, Pak Camat Kepareng Rawuh mergo ngrumangsani lelabuhane penyale Mbah Trisnorejo. Oh ngono ya. Iya.
Monggo mau Pak Lurah wis paring dawuh karo awake dhewe. Ya. Nek peresmian kelurahan kuwi arep nimbali. Ya. Iki arep lagi diomongke ning wis tak catet kok, Nak. Pak Lurah lagi ngendikake wis tak catet, wis tak corek tanggali. Dadi wis tak arep-arep li rawuh sok kapan. Ya. Apa kira-kira selo? Ketoke isik selo kok, Nak. Ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ya aja nganti kalah kok. Mbah Trisna Rejo we nanggap ijen kuat kok kelurahan nanggap ora kuat. Iya. Lah ning Mbah Trisna Rejo putrane Letnan Kolonel terus ajudan menteri. Lu aja disawang kaya ngono e, Nak. Ya, kuwi undu-unduane kok. Ya undu-unduane Mbah Trisna Rejo kaya ngono dadi saiki Mbah Trisna Rejo butuh apa-apa iki mung karya apa? Biyen ling ngopeni letkol, ling ngopeni ajudan menteri, ling ngopeni dokter, ling ngopeni AKP lan sak piturute iku ya nganti banting raga meres kringet nek saiki dhewe panjenengane ngunduh wae ing Pakarti, ngunduh wae nggone ngulo wentah anak kuwi sak mestine. No Sukina. Heeh. Aku tanggapno wayang jelas langsung siap, Pak. Bapak ora usah dadak rekoso, tak tanggapke wayang. No Sukina, aku pengen bangun masjid kaya ngene iki, gawekno, gawekke tenan. Yo, undu-unduane ngono kuwi ya, Mak. Undu-unduane ngono kuwi. Mula adiling sing kuwasa iki kaya ngono kuwi tenan. Iya, pancen ya bener. Heeh. Ing iki neng sing pegawe swasta. Pak Surahyo karo Bu Suratmi. Iki sajake rada ndablek iki. Ha iya. Liyane lekol-lekol polisi kok iki kemis swasta. Iki anak sing rada ngeyel iki ya wis ora apa-apa. Karang sing jeneng anak iki ana sing apik ana sing rada ngeyel. Ha iya. Kudu ana ya, Mak. Kudu ana sing rada mbejujak. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Matur sembah wonten akeh-akeh panjenengane padha lenggah ning Jakarta no. Ya, Pak. Letnan Kolonel Sukina kuwi anggere awake dhewe suwane ning Jakarta mesti rawuh. Oh iya, mesti nonton, mesti meresani penyane Bapak AKP Edi Mulyono sing dadi ADC menteri kuwi ya mesti streaming. Oh iya. Wah, wis pokoke alhamdulillah awake dhewe akeh sing padha tresna kok, Nger. Iya, matur sembah nuwun. Sepisan malih menapa ing dipun danakaken utawa dipun aturaken menapa Bapak Trisna Rejo dhateng para masyarakat wujud masjid menika saestu. Menika dados sarana waluyanipun gerahipun Pak Trisna Rejo. Ya, amin. Menika dados sarana gandheng panjenenganipun Pak Trisna Rejo menika sampun paring papan panembah dhateng para warga masyarakat pedukuhan tertentu kemawon sedaya sami ndongaaken dhateng Bapak Trisna Rejo supados pinaringan saras ya, Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono kuwi ya, Mak. Ya. Ya. Karo iki mau wis ana welingan panjenengane Bapak Letkan Kolonel Sukina. Ya. Malah awake dhewe dimesakke, Nak. Dimesakke piye? Nyuwun pangapunten nggih. Bocange tebih-tebih dugi mriki benjang-enjang bibar jam 3 mboten napa-napa. Aku ya sip, aku ya. Ya, ora apa-apa ya, Mak. Dadi iki krumangsane Pak Letnan Sukina iki gak dhewe iki wis suwan adoh banget terus diwe mesake dikon bubar jam 3 kok gak le perjalanan ke susu-susu. Oh iya ngono ya. Kuwi tenan kok demi Allah, ayo. Aku ora gawe-gawe lho piyane isih lenggah takonono nek ora percaya. Apa? Iya. Apa Letnan Kolonel kok ngapusi? Ora mungkin didikan militer kok. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Lan sugeng pinanggih karo warga saka dusun Karang Wetan, dusun Dongkasi, kelurahan Ngipak kene iki, Nak. Wah. Iki berarti ya berarti iki padha karo desa dusun ngisor kono Yoja kono. Nek kono wedok tok, nek kene lanang tok. Kok wedok tok? Kono ya ana desa Ngipek. Heeh. Iki ana kelurahan Ngipak iki dadi berarti mbok menawa jodoh antarane Ngipek karo Ngipak. Iya. Bener ya, Mak. Matur suwun, matur suwun. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Ayo diaturke lelagon-lelagon, heeh. Supaya aja nganti ngoyak wektune iki mau titipan saka catering. Oh iya. Wah, jan nyenengke tenan. Aku ketemu karo keluargane Pak Trisna Rejo iki jan
putra-putrane kabehna. Wah, foto-foto nganti raiku ketok separo barang. Aku ki rung mayange surjanku wis teles kok. Iya, ya ora apa-apa. Nggih, nyuwun podhang kuning saking Katring Gudeg Manggar, Bu Kristin. Oh iya. Jalan Jagalan Jeruk Sari Wonosari Selatan Perum Jeruk Sari. Matur suwun. Heeh. Kinawala diwaca sik kabeh, mengko gek gojek karo ibu-ibu waranggana keparenge Pak Sukina ora nganggo bintang tamu ora no. Nyuwun lagu Podhang Kuning Tombo Kangen matur sembahno saking Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah. Piyungan rawuh mrene, rawuh mrene. Mbok menawa ya wis rada kesuwen awake dhewe le prei no. Ya. Ana ta seminggu libur mulake sing padha kangen ya sugeng dalu Mbak Cangik kula tukiman juragane Palawija Munggi Semanu nyuwun lagu tembang kangen nggih tukiman dua kunci sugeng dalu ya Cangik nyuwun podhang kuning kula Pak Ratno saking Gading oh ya diaturake mboko siji ya Mak ya sindene eneng Walu iki tak aturake sowan Bapak Sukina sak keluarga Pak Trisnorjo ya lan kabeh para putra-putra menyane Bapak Mulyono Edi Mulyono ya mau welinge kon bebas wae lemayang ora usah dadak kewengku nok perkara lakon monggo ning sing dijaluk Semar mbangun kayangan ya aku iki nganti bingung Semar mbangun kayangan ning wayange banci kedah medal modar ora kowe ha iki sing inti lakone iki apa coba ya karang ya kesenengan ki dewi-dewi mula ya Semar Mbangun Kayangan versiku ki mbok ana 10 jenis tak olak-alik tak olak-alik tak karang dhewe ya ngono ya Mak iya men ora jeleh penonton ki men ora jenuh ya digawe dhewe ora apa-apa ya sing baku Semar engko jam 3 kurang 10 bangun kayangan ya ora ketang ming diucapke ning sing penting wis bangun kayangan ya pancen ya bener ngono ya Mak iya ya alon-alon no ya iki mau ana welingan saka piyai sing aku neng nggon transit mau ya ngersake caping gunung oh ya diaturake dhisik men sindene kabeh dirasake suarane sik Mak iya saka wit saka Mbak Ria nganti tekan Bu Prastiwi ya sing pojok kono heeh mboko siji sik sak larapan ya mengko gek Mboko niji diaturi maju ning saiki lenggase nok. Ya, ngono ya Mak, ya. Mangga. Nenon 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 nenon. Ha. Iki kok seragame kok beda dhewe. Lah jenengan mboten numbaske kok. Sapa? Jenengan. Lah sampean ora nyuwun kok. Oh. Nggih nyuwun, Pak. Ah ya sesuk tak tumbaske. Aku ki mengkari jawabe kok, Mbak. Oh, ngeten. Nek sampean kira-kira teko seragame beda terus ngadep aku. Seragam kula beda ya, Pak. Langsung mesti tak lung. Oh, siap. Aku ki wong ra tau eman kok. Iya. Aja kuwatir pokoke. Sesuk tumbas sing kembang-kembang. Eh? Terpundi? Lha iki sik kembang-kembang kaya ngoten niku lho. Oh, ngeten, Jin. Maksude ora. Benjing patos nggih? Eh? Benjing patos. Mang golek dhewe aja kalih kula. Kula kinten jenengan aja ngeterke. Kula niku nek lunga ro wong niku kaya moh mule rasane yo ana. Duwe lara kerasan. Lara kok kerasan ora. Yo, mangga. Kendange iki ora ngejak jenggleng. Iya. Tandri tande, iki lanti lintande, iki lanti lintande, iki blakku tak gentung tak gentung-gentung. Duk. Iya. Yen memajang geser Mbak Ika Suhesti. Iya. Nah iki piyayi Gunung Kidul saka Tanjung Sari. Yen memajang, monggo. Yen memajang mengkaro jano
Jejere meneh Mbak Elisa. Ya iki sing dikersake Pak Sukino. Mau wis geger wae. Elisa kok dereng kelihatan ya? Kok nanti enggak datang? Iya, datang Pak, wong udah tak bayar kok aku. Iya, mangga. Kembang wae iki Mbak Tatin. Ya. Pacitan Serwi terus Mbak Ayu. Lho, Mbak Ayu wis mangkat. Wis. Alhamdulillah wis waras kok, no. Ya, syukur. Bar diparingi apa jenenge iki karo sing gawe urip, ya maune ngandhut terus jabang bayike ora berkembang. Wo. Terpaksa dijupuk wae timbangane malah ora prayoga. Oh, di nek carane piyai kedokteran dikiret. Heeh. Diresiki jerone. Iya, ya, Mak. Ya wis ora apa-apa. Tegese urung diparingi rejeki karo sing gawe urip. Didhawuhi supaya budidaya meneh, Nok. Ya. Berusaha. Heeh. Ya. Ora usah trauma wong kaya ngono kuwi. Ora kena trauma kok. Iya. Ono kuwi urung diparingi rejeki iki ora kena trauma. Ya. Ya, Mbak Ayu mangan. Ya, parikan kagem Pak Trisnorjo. Ya Mbak Trisnorjo. Ayo dadi dongake sehat. Monggo Mbak. Sapa wiwit saka Mbak? Sapa? Mbak Ria. Ya. Aku dune sampeyan iki wis tanggap, mengko nek tekan kono mesti parikan saka aku, langsung ngarang. Ya. Amane tuku meja. Nggo didelehi klaras. Lho, Mbak Trisnorjo mugi-mugi enggal waras. Nah, ming sak ngono e gampang wong ngarang ngono kuwi. Ya pokoke tiboko. Heeh. Gelar kloso, ya kena. Tinggi napa? Hah? Tinggi napa? Nggo ngopo-ngopo kena. Awu seneng. Lah malah ditakoni kok wong tak. Tak nehi anu jenenge iki tak blabari gelar kloso. Yo, Mbak. Menyang Solo. Menyang Solo gelar kloso. Ora. Terus nenggone mbok de tentrem. Nenggone mbok de tentrem. Terus? Lho kok ngguyu lho. Mboten napa-napa lho. Mbok de tentrem ki ora ning Mingsala ning Yojaya ana tentrem. Ora ning Yojaya ning Karangmojaya ana tentrem kok. Iya. Karang jeneng tentrem iki akeh banget. Artine napa, Mangga? Keluarga Mbah Tresno Rejo. Mbah Tresno Rejo komplite. Oh, keluarga Mbah Tresno Rejo. Mugi ayam tentrem. Amin, kuwi sak keluarga kabeh sing di apa sing didongake. Ya. Ayo Ika. Tuku klopo. Tuku klopo. Neng Purworejo. Wah. Ayo teneh. Kulaan, Pak. Ayo kulaan. Tukune deganse. Tukune aku nek tekan Yojo wis dadi klopo. Tuku klopo ning Purworejo tekan kene tenan wis parutan. Iya. Ya gari meres kok. Yo. Artine mugi Mbah Tresno Raja tansah panjang yuswa. Amin. Ya, monggo Mbak Elisa.
Ya, ya sah. Aku jejogetan saja erodo kumat. Terus? Mugi Mbah Tresno Rejo lan Masjid Asar Rahman tansah dikenang masyarakat. Amin. Ya. Sembah nuwun. Ya terus. Tatin mangan telo. Tek telu. Ayo. Monggo kowe ngerti dhewe to, Nak. Apik-apike telo iki nek Gunung Kidul. Telo ditandur nang Jojo paling tukule ming semene-mene iki. Nek Gunung Kidul sak mene-mene. Masa semene entek telu. Sepira to? Semene. Masa sih? Oh, oh. Nek sak kulite sak mene. Aku mangan sing cilik wae. Yo. Mugi Mbah Tresna Reja. Manggih rahayu. Amin. Ayo Mbak. Mbak Ayu. Yo, terus. Menek ondo. Menek ondo. Tiba kluman. Terus. Mugi Mbah Tresna Reja tutuk le momong putra wayah. Amin. Apik yo Mbak Neti. Yo. Yo. Sikil kula rong. Sikil kula rong. Sing cetha lho. Pripun, Pak? Kirang cetha, Pak. Aku sok nyemelangi nek to. Sikil kula rong ngono. Kirang cetha niku, Pak. Heeh, terus. Sikil kula rong. Heeh, terus. Siwal kukune. Oh, siwal kukune. Nah. Mugi keluarga Mbah Tresno Raja. Heeh. Kancah rejekine. Kancah rejekine. Ya. Jejere Mbak Wahyu. Ya. Tuku katok dawa. Tuku katok dawa. Nggo nutupi katok cekak. Neng kota gede. Neng kota gede. Lah kota gede iki nggon Perak kok tuh katok dawa. Enten, Pak. Oh iya, iya. Kagem Pak Tresno Rejo sak keluarga. Mugi kabul dungane. Mugi kabul dungane, Mbak. Bu Prastiwi, ya sing apik lho, Pras. Mbak Tresno iki gerah lagian. Neng pasar Karangmojo. Waduh. Tuku beras. Heeh. Mugi Mbah Wong Seret. Ngawur. Tulung Mas niku mang gotong mang buang teng kidul desa. Orang gatekke lho, sinden pitu wis muni kabeh. Sapa? Sapa? Tresno Rejo. Nggih, klentu nyuwun pangapunten nggih, Mbak. Tembak mawon, Pak. Sapa? Pak Sukino kuwi ya letkole mangsane. Saking ngriku mawon langsung nggon bathuk niku tor. Mengki tak buange wis rasane. Ampun kleru lho, Pak, nek nembak kula. Wih, malah kurang ajar to. Malah muni kleru, ora bakal kleru tukang. Yo. Mugi Mbah Tresno Reja pinaringan Bagas Waras. Amin. Ya. Ana sutan monggo lajenge sinten? Ya. Panas sutan udan panas aleng-aleng capek. Ya, kanca-kanca, ya. Misowa capeng gunung. Ya. Ya lo.
Oke sing padha sigrak-sigrak. Lah iya, bar preyok. Heeh. Ading-ading. Iya. Ya ana sing peteng, ana sing ding. Ya ora apa-apa. Ya mangga. Nadyan, Mbak Wahyu. Nadyan wadon sarta mane hinu mane banyu bane ya langgame sisan dul langgame sisan dek jaman yo tiba ke dangdut tekor monggo
kendangan kok kecepatane 120 km per jam. Banter tenan yo mak. Tak tang tung tak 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 tak. Ah sing nabuh ya iso kewer-kewer. Iya, ya wangune selama prei iki latihan. Neng omah ku ngerampil ke tangan. Mongko kendange ditinggal nggon aku iki? Wo. Berarti bojone kon jengking. Ayo Bu tak latihan Bu. Tak tak tak. Bung bung kok sendut kok sing kene. Ah, nyeneng kene. Iya. Kudune ndute iki insyaallah ndute. Ya wis ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Ya. Ki pamundutan lagu pirang-pirang kok kabeh kok Elisa. Ya. Kodang kuning Elisa, gubuk asmara Elisa. Ngono ya, Mak. Iya. Warna-warna. Wah, tombo tembang kangen ya Elisa. Ya diporo-poro sindene akeh ora Elisa, Elisa tok. Elisa. Ya. Ora Elisa tok ngendak malah. Ndak kancane Meri nok. Ya, iki ana sing nyuwun gubuk asmara. Coba, Mbak Ika Suhesti. Ya. Mangga mangga Mbak Ika. Aturan cuman mangga. Napa? Aku memang ini Mbak Kangeran leku golek ukara iki mau. Monggo monggo Mbak Ika. Ae sukarane macet ya aku memang Mbak Ika monggo katuran jumeneng. Mbak Ika saking Tanjung Sari. Mbak Ika garwane Yanto Roma Irama. Ora ngono ketoke. Aku muni ngono yakin oh. Sumpah. Ora tak gawe-gawe kok. Iya. Aku kan ora tau gawe-gawe nek karo kowe. Iya. Tenane. Ayo gubuk asmara iki ya iki piyai saka Tanjung Sari. Sik dikersake ra Mbak Elisa. Ora apa-apa, Mbak Elisa tenengku kesel banget. Kodang kuning Mbak Elisa, tembang kangen Mbak Elisa, gubuk asmara Mbak Elisa. Ya. Ateneh-ateneh kabar-kabar Elisa. Ya. Ya kowe di anu di selani kowe ra apa-apa. Ya. Mangga. Nyingkar nyingkur ya mangga nyingkar nyingkur pamundutan saka sapa saka Pak Kus bebek goreng oh asli Gunung Kidul iki ya uga ndi warung ning lor omah awake dhewe sewon kono Pak Kus bebek goreng oh dadi bebeke Pak Kus iki jenenge Pak Kus. Oh. Niki wis sampun mampir. Maksude piye? Pak Kus iki sing duwe restoran bebek goreng. Oh. Pak. Heh? Niki wis sik mampir. Oh, do mampir to, Mas. Oh, mula kok le tekan kene kok telat. Ya wis ora apa-apa aran ya. Ayo wis. Ayo wis ben do anu ben do ajar mangan iwak bebek. Lah kok ajar pripun? Ayo arang-arang to. Elisa ki kos ben dina ming Indomie rebus wae. Kuwi wis sok utang nek pas ora wayangan lah ya. Ben ngrasake bebek goreng. Ya ora apa-apa. Mangga. Wiwi tane nyingkar nyingku. Lelo lelo lelampahan kangka wuri tresno tulus tresno tulus natyan nenggu bok at
aku kelingan kubo kae. Mangga, ya. Pendapatan meningkat. Iya, ayo ana sing nyawer kaya iya, matur sembar. Ora rampung le nembange wis net gobok. Ah, matur sembar nuwun, Pak. Lah kok nek ora matur. Pokoke sakire ditinggal mempeng le matur sembar nuwun. Wis rampung yo. Yen liwat oreke, matur sembar nuwun, Pak. Lah wis ben ora apa-apa kok. Ya ora wis rampung kok. Ha, terus. Sok nek rasa. Urung rampung kok diselani. Senengane gawe gelo ora. Sone iki dirampung kese lagi diselani ora urung rampung kok diselani. Ya. Ki marang rampung kok, Pak? Urung rampung kok. Nek gobok. Ah, matur sembahun, Pak. Ya. Senengane. Oh, wow.
Ya, ini rata kon ki mau dadak muni. Niku rak Mbak Elisa to, marang ra entuk saweran kowe. Oh, nggih nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ha iya, mergo saka aku. Oh, saking jenengan. Nek didumpang loro. Ya. Walah. Kok didumpang. Wis saiki kok dadi nyermimi banget to. Mbok e aku iki. Heeh. Ya aja kuwi rezekine, Mbak. Ika, panjen ya. Kudu ngono ana. Ya, ora apa-apa, wis ben dipek dhewe. Ya. Ora apa-apa. Ayo saiki gentenan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Ya, iki sing dikersake Pak Letnan Kolonel Sukino. Ya. Iki wis panjenengan iki TNI AD uga jaksa militer. Oh iya, tadi sing tukang ngadili-ngadili nek ra kleru lho. Heeh. Bahaya berarti ya, Pak. Sopo? Nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sopo? Aku nek engko nek aku salah ngomong, heeh. Engko nek salah mau ya pasene ya salah, Ding. Nek jeneng kuwe salah, mbok diadili ya jeneng Elisa Elsilit. Elsili sopo mau? Elisa ngomong Elsilit. Elisa kleru apa? Elsilit ngopo mau? Elisa cetok-cetok akaro it. Aduh banget lho. Ya ora apa-apa karang sik lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kuwi mau muni Elisa kleru Elsilit. Ayo wis, Pak. Enjo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukino kok. Kowe sama wis ditukak takoke bola-bali ora. Oh, iki Pak Sukino. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu, nanti kalau datang langsung naik panggung. Yo, yo ora apa-apa nggih. Pak Sukino, berarti iki sesok iki bakale calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukino. Hei lho Pak Sukino, kae lho sing malam arep. Halo. Kina. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, bencang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukino ya. Sukino putrane Pak Mbah Trisnorejo iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titel iki. Iya, kae Pak Letnan Kolonel. Iku ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukino. SH. SH duduk Sukimin Seno to? Udu. Tola. Lain. Terus Seno. Terus nomor loro AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono. Oh, iya Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, Ajudan Menteri. Esos. Esos. Yo. Tadi yang tadi SH ya. Nomor telu Ibtu Mujianto Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda wong medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin polis. Aman nek dadi anake onten sik dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ora. Oh langsung ngaco. Oh mboten nonten. Sedaya kabeh kabeh kagungan garwa kabeh kabeh mentas kabeh. Yo. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa, kuwi rasane dadak ngoyak-oyak putra-putrane Mbah Trisnorejo. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing cek. Aman, kowe seneng. Suwarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek. Kok neraka? Aku kurang apa? Aku ya berpendidikan, wong gleleng ya. Nyinden budaya weh kurang ngopo Allah tanpa rupa. Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah iya Allah tanpa rupa ra ono rupane. Heeh ra ono rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Aku ya Allah tanpa rupa. Iya. Iya. Iki sawan mriki. Iki peresmian masjid. Peresmian masjid yeah. Ar-Rahman. Yeah. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedoyo. Okay. Yo ngene iki yo tuladan yo kados Mbah Tresno. Mbah Tresno. Nggih. Nek sing ade ngerti lagi viral yang gawe ini keraton gawe dinasti kok Pak Seno iya bangun gak di dinasti ar gawe piye Pak serasa aneh-aneh tolong iya
Iya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Nggih. Masjid kuwi. Pundi mau mriki? Ngipak. Karang Wetan karo Dusun Dungkasi. Karang Wetan Dungkasi, Ongce. Nek ngipaki kelurahan. Oh, nggih. Ha, kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya. Oh, amin. Kelurahan ngipaki. Iya. Ya, kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya udah dipatuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedheke joglo wae, Pak. Gawe masjid. Migunani tumrap masyarakat sedoyo. Ora kaya kok rumangsaku anggrek tak kon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Trisno Raja iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to aku mesti nyumbangke sak propirane kaya aku dinggo dinggo pembangunan masjid. Iya, ya kudu ngono kudu. Pak Seno kok ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, disenseni wong akeh alam sak jagat royo sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Galang teladan. Ora perlu tak omong kene gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane Piai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh. Rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene didelekke. Sing kene. Oh, carane ngono. Ngekeke. Sing kene didelekke aja nganti weruh. Mbok coba dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasane aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh. Oh, neneng WC ka yo. Wah, wis. Wawik. Wawik dengkulmu. Ha jenenge kuwi to? Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah randhe tata krama. Iya ya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang kowe iki biasane anggar ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, "Bu, Bu, mang mriki. Kula gaweke sambel bawang." Wah. Kali tahu, kali tempe, hambu mburi mau nih wes leren dadak masak mana? Meng sekolah bini sih dan sinjikin. Iya. Oh nyuwun uyah heh. Iya lah popo. Kyo kayak banget sing nyuwun sa. Oke nopo. Podang kuning ono, tembang kangen ono. Lah sing pundi deh. Aja podang kuning nopo tembang kangen. Podang kuning. Iya. Aku kip keluargane Pak Trisno Rejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Matamu. Letnan Kolonel Pak Sukino kuwi ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe sono nang Jakarta panjenengane sak keluarga iki mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono kuwi ya pecinta streaming awake dhewe, Pak. Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-nguyel sapa Bu Dr. Sumiati MPD guru SMA lan dosis dosis apa dosen iki dosen dosen iya ya diatur kisah heeh dari sedoyo sedoyo semen streaming nggih sedoyo kok mboten nanggap YouTube mawon ya lho lambemu kok elek ya. Nek nanggap YouTube ya dhewe ra entuk rejeki kok. Ya ding bener. Heeh. Cih. Podang kuning monggo. Oh, nggih. Heeh. Nadyan wujud emong peksi. Pangapunten mboten aku bingung nggih Pak Keter. Kawitalining brangto eno alus manis tur merak ati. Yo.
arepa wong blasteran ning suarane apik gelem budaya Jawa. Iya ya Mak, iya. Nggih, kedah ngaten. Total nggih nek sinau ya denanan, nek deles ya sisan blebek, sisan kelebus. Ah, iso radong kowe iki omong iso radong. Kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur, biasanya nek omong biasa pletuk pletuk pletuk. Ora karo-karuan. Iya. Wesuwingan kula lana golek isi podang jenar eno sodati tombo ya mangga ya saronaron esok awan yo esok awan ning lomah wis ora kerasa
ben request pasino. Oh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak Sinten. Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye! Kula nggih dereng kagungan. Loh. Aku malah kowe dhewe tok tawake iki piye? Iya. Niki ora apa-apa jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya, Sa. Oh, nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho, sapa ngerti kowe sing biyo warake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono. Iya. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wah, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya, iya ya, Mak. Heeh, matur sembah nuwun. Mau bisikan mau apa? Pak Sukino mau mengumumke kuwi mau. Nggih, sampun nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukino kalih Mas Wawan. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh kok dimangkune wong. Ya jelas lah. Ning aku rasane luwung rasah wae. Kenapa? Sebabe aku wis ngerti lelakonmu kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo ge mangkat. Kon ngeterke nyindane yo. Iki dingklike dikempet. Wong lanange kon ngempet dingklik. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Waduh lumayan saiki ya. Ya mbiyen dek urung tak temu nok alah. Awake iki karo biting kowe gedhe biting. Kuru kae ya, kuru rambutnya brindil wis. Wah ora karo-karuan kae nek di apa jeneng iki di nek sanggul iki ora iso rata lurus memburi kae. Oh, jerawik-jerawik. Heeh. Wis mbiyen ra karo-karuan. Teko ning nggon aku iki wong ngendi iki? Kok teko ning nggonmu? Lah mbiyen skripsi lak nulis tentang aku teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambutnya brindil, ngau krok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting trunul bekas gudik kok banget ya. Bekas koreng kok banget ya wah, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos saya serakopen nang. Wes le sok telat sok ora. Bareng gelem nembang kok suarane apik terus kamu ikut saya mau enggak? Ngapain, Pak? Nyinden. Saya enggak bisa. Bisa. Harus mau. Ya coba ya Pak. Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem omong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane teng plekethot ra karo-karuan iki mah. Malah saiki disenengi wong akeh. Iya, ya wis ora apa-apa. Rezekine wong iki ya sok-sok datang dengan secara tiba-tiba. Memang. Iya. Pancen bener ngono nak. Iya, pancen bener ya. Iya neng susulan awolo. Iya. Ono sing nyuwun sambel kemangi mengko diaturake Mbak Ayu. Oh iya. Saiki iki sik no sing. Sopo. Nongko blonyoh iki no. Nongko blonyoh. Iki parapane oke banget no. Nongko blonyoh. Bagor brand. Iya. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestarian Dayani dalam kurung nongko blonyo. Kok nongko blonyo? Kuwi sing marapi kudu aku kok sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi dhek ora tau blas. Nongko blonyo Bagor Brand ya. Nek kula nongko blonyo terus betone sepira? Monggo aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nang kablonya sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngunekke kowe kok meng ngomongke wong sing do omong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah di sanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nang kablonya.
aku sing nyanjung Lisa sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambuté brintik. Iya. Nek saiki pancen mundhak ayu, mundhak kopen, wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Anak kowe facial sing dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ha iya no, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Marjo?